lebat. Ye di mana baju berumah. Yen Supardi ya. Pinter wonten kedung pucang ketemu sampai Lamongan ya. Sudah lupa Jen Supardi ya. Monggo tambah lebat. Wah iki mesti rezeki teko Mbak Jedor Mbak Jedor Mbak Jedor Dor dan percamaan gledek wae si esuk rezekine numpuk tukang tambal tambal cik tumpuk cik esok tukang tambal tumpuk tak enteni jago sampai ngantuk tukang tambal cik tumpuk tak enteni jok esok tak enteni sampai ngantuk tukang tambal kok tumpuk lamun kowe sing marai sukat telas budanan sore tak sawah pantes lah kok digo kancane ayo dik sekot ae dik dan deres kontol ngombe tak sawah paten lah kok goreng kacane kitik-kitik ulan kitik-kitik nalar kowe sing marai dalan sepur dilocati aja dik dalan sepur dilocati tak por ayo sing hati-hati kidul intik ngalor lawak dita sing
marai esok tuku tape slirane besok sapa sing duwe Kitik-kitik ngawar Kitik-kitik ngulang Namung kowe sing marah gak ada marai ya Timon diires-ires ya